Reca manik sejatine alam kang tinuding jagat ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe Kumbakarna. Ana dawuh apa kakang? Iki Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka Putra Begawan Wisrawa, Prabu Dasamuka kuwi duweni sedulur cacah telu. Sing siji buta gedhe jenenge Kumbakarna. Sing nomor loro putri Raseksi Sarpakenaka. Sing nomor telu satriya sing bagus dhewe Gunawan Wibisana. Kuwi mestine duwe kekarepan dhewe-dhewe. Mbah Ala mbah becik Kumbakarna. Ana apa kakang? Sak bodho-bodhone Kumbakarna mestine duweni kekarepan lan pangarep-arep. Siati duweni pepenginan apa karo dewa? Yen kakang dangu kalawan aku ra bisa wangsulan apa-apa. Sebab apa? Orang ana tembung sing ana ing jero pamikirku. Kajaba loro ya kuwi mung mangan karo turu. Liyane ora ana pangarep-arep sing bakal dadi pepinginanku. Oh ladalah. Buta bodho. Duweni pepinginan kok mung mangan karo turu. Eh, Kumbakarna, Kumbakarna. Sarpakenaka. Siati duwe pepinginan apa? Duh, Kakang Prabu. Kula menika namung damel kepengin tambah bondo kula. Saget to imbuh sakathahe malih. Saget to kula damel seneng-seneng kalian bojo-bojo kula, Kakang Prabu. Oh, lah dalah buta wedok. Yen dudu adiku Sarpakenaka ora ana tandinge. Hei, Wibisana. Duweni pepinginan apa kowe, Di? Kula menika namung kepingin supaya kelakon kandel raos kesucen lan menining pamikir kula ingkang andayani kasontasaning jiwulan raga kula, Kakang Mas. Pepinginanmu becik. Nanging Dasamuka ora seneng kelawan pramikirmu sing kaya wong sok suci. Yen Dasamuka kepingin duweni jagat ngarata bumi, nguasani bawana,
Nadyanto Aji Pancasunya wis tak cekel. Nanging kaya-kaya isih durung marmatiku. Malah kepara sing luweh. Aduh kakang. Pepinginan kok kebak kelewat. Mbabar pisan ora tinemu nalar iki kepiye. Aduh kakang mas, nyun pangapunten. Sampun ngantos paduka kakang mas nggadahi pengarep ngungkuli dateng pangwasaning Gusti kang nyipta jagat niki. Sanadyan paduka nggadahi kasekten ingkang ngedapi-dapi nanging kasekten niku badhe ndamel napa to kakang? Kedahipun kasekten kawibawan bondo donya menika kedahipun dipun pigunakaken kangge memayu hayuning bawana. Cukup. Wah. Luwe becik. Kowe minggat saka ngaleng kowe Bisono. Ayo. Sampun kakang. Watu remut. Menawan kesih kakang pribadi kakang. Gunawan luwe becik kowe sumingkir dhisik Gunawan. Minggat to kono. Thank you.
dosamu kok kakang. Hei Sarpo Kenoko, bengak-bengok kio nopo Sarpo Kenoko. Duh kakang, aku dilarani uang nanti awakku kaya ngini. Kakang dosamu kok, tolongan aku. Sopo sing wani ngarani kowe Sarpo Kenoko. Sek, bok godo mesti ya. Nalika semono ana satrio bagus ngelas Kandowo, tak cedai malah aku dilarani. Aku disiksa kakang, kakang Prabu ki kepiye toh? Aku dipiloro, dianiaya, disiksa. Bok godo mesti Sarpo Kenoko. Duh kakang, nalika aku mabur ing awang-awang, aku ketemu karo satrio bagus kang lagi topo broto. Bareng tak sawang saka pucuk ing rambut tekan jempoling sikil, aku ora pangling mono mau satrio jenenge Raden Lesmono Widodo. Kowe malah wis sumurup. Lha dalah mergo Raden Lesmono wis kondang ngumandang ngebeki jagat, apa kakang ora kulak pawarto andol pangrungu? Lamun to Raden Lesmono Widodo kuwi duweni dulur kang luwih tuwa asmane Raden Rama Wijaya, kang duweni garwa kang Sulistyo ing warna jenenge Rekyan Sinta. Piye? Coba balenono apa sing mbok kandhakake Sarpo Kenoko? Jlentrehno. Dewi Rekyan Marasinta, putri titising Betari Srinita Ati, malah kasulsiani ngungkuli Dewi Citrawati lan Dewi Sukasalya. Yang tak arani Dewi Sinta kuwi Widawati. Sik-sik. Meneng sik Sinta. Sinta? Kok gelem temen Sinta dijak turut alas karo bojone sing jenenge Rama kuwi? Iya, Kakang. Yen pancen mangkono bakal tak wujuti sing dadi impen-impenku. Cok nalika semono aku kepengen mangku titi sing Widawati. Bakal tak wujuti dina iki uga. Duh kakang, apa kakang dosa muka ora wedi? Kondang ngumandangi Raden Rama kasekteni pinunjul. Lah wong adine wae Raden Lesmono Sekti Mandraguna. Apa meneh kakange? Mangantiyo ya kakang, Raden Rama Wijaya kuwi titisaning Bathara Wisnu. Aku ora idep Sarpo Kenoko. Arep titising Wisnu. Arep titising sapa? Dasa muka jiwane dudu jiwane tikus. Aku ora wedi. Ora gigrek. Tak pecahe sirahe Rama Wijaya. Mula dina iki Sarpo Kenoko, derekno kakangmu iki menyang alas Kendawa. Tutono ing ngendi papan dununge calon bojoku? Rekyan Sinta.